Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Amin. Nggih, setunggal kas mawon nggih. Rama ya ingkang minulya sak menika badhe bulan Dzulhijjah utawi bulan haji. Menika ingkang paling penting pertanyaan saking keluarga jamaah. Punapa ingkang dipun maksud lan penjelasan ingkang gamblang. Al-hajjul mabrurun laisa lahu jazaa'un ilal jannah. Menika nyuwun penjelasanipun. Niku nek manane haji mabrur iku gak dicadang apa-apa karo Gusti Allah, kejaba dicadang swarga. Nah, haji mabrur niku sing penting atine bersih nalika nglakoni ibadah haji. Titik pun wala rofasa wala fusuka wala jidala fil haji. Tadi wong iku nek kate ibadah haji ojo sok ngomong sing melanggar syariat. Rofas niku sangka ucap-ucapan. Tadi wala rofasa. Wong kate haji ucape aja sampe kotor. Wala fusuka lan aja melanggar tatanan syariat. Wala jidala lan atine kudu sabar, aja kemaran dendam tukaran senajan karo bojo. Saking sabare wong kate haji niku nek bojo alok belanjane Mas 1 juta 10 ngono lho dek yo kaya tahe. Tadi ngoten wala rofasa wala husuka wala jidala niku terhadap siapapun. Sejak kapan sawal niki diarani wulan haji? Al-hajju asyhurum ma'lumat. Dadi wong kate haji sawal ngene wis padha karo ten Mekah mriko. Wala rafasa, wala fusuka, wala jidala. Mergo wulane haji niku sawal selo besar. Dadi mboten ninggalno rafas fusuk jidal niku mboten kok nek wis teng mriko tok. Mulai sawal niki. Niku nek anjene kepingin dadi haji mabrur. Jadi niki kula terangno niki, insyaallah kula taun niki nggih haji. Amin. Tapi haji kula niki haji mendadak. Kula nangis kangen karo Mekah. Ijen ten bali niku. Bayan ten tamu sing nyambut damel teng Jakarta. Kembali ini aku takon, lano pomba, kok mular? Kulo matur, gegus. Kulo ni kulo kangen kali Mekah. Lah kulo mriki ni kan jengai jambah dan Mekah. Dan tadi kulo nangis, setrumi tekolong. Mulane pendino nangis. Kalau bapak kok nangis, pengen rapi mana? Nah, kula niki tiang sekawan sak jero omah niku tibake dielokno nggone haji furoda. Haji furoda niku ndukure plus. Sampeyan nek tumut haji furoda siji wong 300 juta. Lho tak kandhani murah niku lho ngono lho. Saestu murah. Dukure kaji plus. Nek kaji plus 200, nek pura tak telung 200. Taira nek wis cidik ya iso 400 ora ngono niku. Ada. Lah kula niki luwih murah. Wong papat melok kaji purata gak oleh bayar. Alhamdulillah.
Nggih, malah disangoni tapi gak tak dum nang sampean. Itu Solawati sampean tip kene, sampean catat kene. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo muni bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Sholli. Sholli. Ala. Ala. Sayyidina Muhammadin. Muhammadin. Sholatan. Sholatan. Ana lubiha. Ana lubiha. Ziyarota. Ziyarota. Haromika. Haromika. Wa haromihi. Wa haromihi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ini gunamine selawat Mekah Madinah. Diwaca ping telu mari sembahyang fardu. Insyaallah Mekah Madinah niku dadine cidhek. Mbah sebabe ngaten gelem maca niku ping telu kabeh dicepetno nang iso lunga. Amin, amin, amin. Napa malih, Pak? Sampun rumiyin Romo Yai, insyaallah Jumat yang akan datang menawi Romo Yai sampun kantuk kondur, muga-muga seger waras selamat. Amin, amin. Kangge kula wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.